Selamat pagi saudara-saudara, sedulur-sedulur Rocky Perantau Jawa. Nah, hari ini kita royongan pada hari Sabtu ini. Ini mulai naik lagi. Nah, ini tadi yang ujung sana yang pojok lupa nggak ketutup, payah masuk lagi. Dah pasang di pagi hari. Ini tadi jam 7-an mulai merapat naik mungkin. Oh iya, ntar kita jalan kaki karena mau bersih-bersih parit yang di ujung sana. Oke, kita berangkat. Akhirnya jemur nih sekali karena sudah eksavator udah tidak mengerjakan kayaknya ini. Kalau bersih nih nggak diublak-ublak lagi. Kita berangkat. Ini udah di tempat Pak Dinarto semua mungkin ini orang-orang, karena yang dibersihkan nanti yang pojok sini pas perempatan itu yang belok kanan itu kan suket-suketnya banyak itu nanti ditarik semua. Yang sebelah kanan ini nanti dibersihkan. Nah, yang ini sampai tempat Pak Dinarto nanti kalau waktunya cukup. Di sebelahnya Pak Karni itu, depannya Pak Eko nanti juga kemungkinan, tapi yang paling bagus kan sini. Ini paling enggak nanti dibuka sekitar 1 meter kurang ya. Ini jadi dibuang kanan kiri gitu biar airnya mengalir ke sana. Soalnya airnya mampet di sini, terlalu rimbun ini. Ini nanasnya mulai subur karena si onyet nggak pernah masuk ya, jangan dirasani nanti masuk. Ini dulu waktu saya bertempat sini ini nggak bisa sampai besar kayak gini, pasti umbutnya tuh dicabutin semua sama si onyet. Sekarang udah bisa besar ini. Kemarin tuh ada yang berbuah, masa sudah diambil. Ini dibersihkan Pak Sugeng ini kemarin sela-selanya. Tuh Pak Budi tuh kelihatan tuh udah OTW ke sini. Kita pukul dulu, tang. Pak D lagi caring. Ini nanti mulainya dari mana ini bapak-bapak ini ya? Apakah dari belakang sini atau dari depan sana? Dan tenan. Melok-melok Pak Budi ya. Dhuwur.
Sing cowok dak kuwi legari nyamuk. Dewe adus kok yo. Wes mulai kerah. Ngasah ngono kok ubah apik. Lah kae to. Apa? Nek banjir panas iki. Saiki kok telo padha. Ala tak gawe macet kok. Ora ada kopi-kopi ini, Pak. Entek to kopine, Pak? Rek. Ora ngomong. Alah, kroso kubine. Alah. Wis ora ngombe kopi, nglumpuke kopi mah dari gudang kopi. Sik ngedang telo, Pak. Iki ora dipepe lah rasane. Apa? Engko kok Sepatu. Mungkin aku sepatuku bolong kabeh jan, Pak Di. lah iki wis suwek ya, Pak. Kiwa tengen iki tambahan. Yes. Kuwi apa iki? Pedak. Alah, sampean sing ngekeki nampa kuwi tak gletake kono. Urip men gede. Nangkane blubur, Pak. Pangkal yo. Ngeteh ngono. Ngono kan gampang ikut. Tak ikut saya. Oke, kita berangkat. Dulur-dulur. Ini Pak Wani masih apa namanya? Belanja. Sama Bu Tuti masih keluar. Tadi malam sudah ketinggalan kan Pak Sang. Tadi malam sudah bilang ditinggal nggak apa-apa. Oke. Tak mendet arit teng mriko. Oke, kita cus ke TKP. Tempat kejadian pembersihan. Ini terlalu rimbun yang sini. Kita ambil dari sana.
dulur-dulur. Yes, kita pindah tempatnya lagi. Pak tidak sampai di depan. Kita mulai dari sini. Geduk no. Arit. Bener nggih kotokan penak. Sarung tangan. Sama jadi tak? Enggak. Laku lucu ya sih Pak. Hah? Ini kan terlalu ini. Rusak-rusak aja. Ini kau ini nganggep kuwi apa ularane? Iya. Oh, perih ya? Perih. Berarti aku tok ya sing ngelaki. Ora betah ya. Ora ngombe. Pak D kok ora apa. Oh, medhit ya. Endi wonge? Cari air. Ya. Oh, nang alir ya, teman. Iya. Lah nggih niku kula niki saiki dangling. Seket meter. Jog. Lah sing jawab Pak Dewi mesti kurang ajar wi. Oh, ngisore akeh banyu lek ngono. Kopi teko Mas. Nah. Ayo kopi sik. Aku mending luwe timbang awak. Nek luwe nang sembarang tak empuk iso. Gen. Kok luwe nduk yakin ya. Pun kopi teko. Kopi. Pun gue ning gen punan. Ndi? Mriki pun kursi. Yoi. Lana sawah pun sah ngaten. Wes area. Iki. Kesamping pacol. Pacol. Dereng. Oh, Sama pacol. kain tok. Oh. Kulite kayu. Bongkok. Kuat. Yes, kita istirahat dulu. No. Wes ngono lho. Oh, pinter ngono kok. Salah satu latu lah. Ini warung isukna tinguk ning pawon deh. Karo kelakuan. No. No.
Berarti ini sampai rono. Tembus. 50 meter lah iki. Ora kan. Iki cicik ngawali gitu kan rebas tok iki dereng napa Lumpure dereng. dereng mendet oyot. Tapi kan terbasi tok kok iso mlaku dong. Burung. Durung. Cicik yo mlaku tapi luwih cik pelan. Tapi lek diterbasi ya oyote iku ditarik ya kok. Ditarik terus Sak mene tok lho, Cok. Mene Sak abah. lurus, heeh. nek terbasi kan rada ombo. Iya. Oyote sakmene banyu wis ngalir. Iki bertentangan karo pendapat Pak Di. Tugasnya beda iki. Ajane kiwa tengen ngono sing narikno penak. Lah ya diresiki engko bar awake sing ngresik. Truk tarik. Ayo mau. Wes. Tendang engko. Tunggale. Langsung ya. Jadi loro apa pira? Cok apa? Tane ya cilik. Kedua bujing. Kira-kira laku. Tidak tas tidak yang sendiri. Malah iki kono. Ah, ajak bulan kamu. Alah ya tekan nang dirasani balik ini. Duh, sele niku lho. Nggih. Iki lho, pek jan. Ah, ya, besar pe dosa. Iya nih. Mas, ya tanduk. Nggih. Nah, titik. Pinter akale. Pun masang buku. Kok lah urang cilik-cilik iki. Umpan apa di Wabut? Ya sing gua karo Gambang. gambang entuk urang cilik-cilik 5 sak meter. Kula sepat Tapi kita ngarepan. Nggih. Duh kok ten mriki. Dereng kula coba. Karo tok jero. Tapi sing ngarepe jenengan pernah cek to, Pak? Ya enek. Jadi bubune kan dikel ndelep setengah. Napa blek? Lebu. Blet. Kan sak mene. Nggih. Kan tak resiki ngarepe kan. Kira ya tak danganan narik jenengan iki loro Pak. Wah, Tapi lumayan. lembat. Malah sing najure entuk gabus. Lumayan nek lawu. Tapi kula jegurne kolam. Mriki. Oh, Sebelah. bingung malih. Nggih. King paret kula pindah ngaten to. Ben akeh ndek kono lembat. Kula santap. Ilmu neng jero weteng. Jadi lek iwak napa-napa kan siji loro ngoten badhe mbedeti kan anu to. Nggih. Akhire kula jegurne kolam sebelah. Lah najur apa niku cacing titili. Kepiting siji titili. Kula isi kalih. Kenek malah. Nggih, kula isi kalih malah kenek. Ini mah kan tak men. Kira pasti apa niku? Dalu iku wedi ngono pakane. Samplokan. Napa sing anu kan titili sing cilik-cilik niku. Nggih. Wedi Sing ngono. gede. Nggih mboten nganu, mboten weruh. Weruh kan langsung. Iki bagus hari ini. Anu paret ini. Nah, balik. Arit. Ada di udah. Kira lu ninggalan kono. Tinggal matang dhewe lho. Bulan Mau ditinggal nyewek sepatu kok mati. Iki nganu, Pak. Mundur kependem sing pun dibeduli kita tak paculi angka. Lah priwe wong kita le bedul kok digaruki ngene tok. Tadi bedul sik kok digaruki tangan. Rusuh to iki sakjane kan lumayan kan timbangane. Gak pancen anu Pak Di dikerekne sewaktu-waktu sing godhog. Nah, Berat. wingi ora mampir tumben, mampir. Ajane didol, lah didol ngorgane luwih dhuwur kok 30. Tapi kok pasane gitu. Ungu. Iki ungu. Winine iki colongan.
sing nyolong kae cah ono. No. Aku pancen nggawa ki sakmene iki lho. Nggih. Ini rada panjang kaya sing kaya iki. 6.000. Iya nanti paringi Pak Sugeng terus bekasnya pucuk-pucuk itu pulang aja tak pateni. Ya telo sini. Kok dipateni mantap banget. Tak derenge kepengin apa kepengin nandur kok. Engsor kates kuat ta. Ya niki nek umpama niki nek pindah bibite cap randu. Iya. Lu modal bau. Ngelih. Betul. Kukus nang gone sego kono karo adang. Dadi Iki tak kukus niki. Enggak. Tak. Ya gempi kok. Ning aku tertarik sih digawe nganu kae lho. Kaya tinggi iwali ae iwali pandut. di nganggo mixer kae lho. Bolu kopi jalar beli. Ramis kok. Malah sepatu gue suwek lho. Mun aku iya, Dik. ngel. Saya suwe saya sempit toh. Mungkin tuh tadi karet. Kali sakjane iki nomornya tinggi lho, 41. Kan di PP ya. Ah sing kae tak PP malah tambah betul ya. Iki karete. Gempi enak iki. Sepatu tinggi lagi. Arak pacul di mana? Bagi jagung. Semetik. Nyemai jagung aja. Langsung kalau semen atau 5 anak ya Pak. Langsung ketukul sedikit. Nyemai teng di etre berapa? 200 ping 4 ya. Heeh. 800. Iya, bener. Napa? Nyetre Pak Di. Aku nanya gitu deh. Ini sing 105 niku. Ini bintang paling ini lho. Sing diparing ini kok dengan lombok oleh Pak Wani. Soal niku sing gede. Nggih tambah jagung. Ini petang etre itu ya lumayan ya, cara jagung. Nggih. Pun 800 ya. Niku nek diisi tunggal-tunggal 500. Sing 5 ping 5 harus syarat. Antisipasi sing lebih cool. Tak isi wae. Masih mau boleh gitu. Nek sing niki bisa ketageng malih lho Pak niki. Wong sing dipangan tikus niku gede kok. Orane sing ngumpi tak upik. Iki lho, nggih. Niki iki Sampai dong anu roti cap subuh. Berapa dong? Roti cap subuh. nopo? Kita Pokoknya sampean belajari Pak Bu, Pak D. Atau kok sampean dudoi. Engko gayane roh tapi ra ngerti. kayak ngerti. Ini zaman-zaman kuno iki. Ngerti nganune ning mboten ngerti maksudnya. Iya ya. Roti cap subuh. Ora mung sawi, sawi kan ada sumbune. Lah ubi lah, umbi terus dari ladu wong. Umbi ki umbi-umbian. Umbian, yo Ini, bener. Grupe. Layu. Terus kembili iki termasuk umbi-umbian. Tales. Ya, termasuk umbi-umbian. Lek Jawane kan kala pendem. Nggih, kolak pendem. Ah, Kenapa terus do karo telo to, Pak? Ya termasuk umbi teloi. termasuk umbi-umbian. Maksudnya dia nyebut aja umbi, ubi. Ubi jalar, ubi kayu. Angko nek umbi-umbian iki kan banyak macam aja ubi, badung, badung, suwek termasuk. Kurang tahu pun pernah kita. Eta, Pak. Ah, iso. Kadung wonten. Dungan ta. Kula wonten. Mboten tahu iki. Eta. Nganu po, Enak, Pak. men mabuk. Mendem gadung. Lho niku kulite damel keramas, Pak. Alah,
Ramas yo sampo sing saka pabrikan kok. Makan tuku. Oh, repot temen. Aku tuku wis tahun lah rung tak entek lho. Makane niku mawon. Sampeyan ki nek ngekek solusi ki sing masuk akal. Enggak nggih kulite suwek Dadi niku. menel dibantah kancane. Saestu kulite suwek. Damel keramat. Kok dipraktek niku. Alah aku ya jelas wegah lah. Konco. Apa tenang to? Awas. Kamera. Terus terus. Ning pinggir sini pare Pak kadenge lantar koyone pasang kali mboten garinge sami. Ndak pundi? Ndak pundi. Amriki mil mundul. Njuk kopi. Karo ki royongan dalan. Muter to mau iki ah. Kulo di Pak Wami. Ate rone lho bareng sida-sida ngandel. Ya ate mora ya sida-sida. Nek ora sido, nek kepethuk lali. Nah, ora pedhok lali. Kadang dikapung nek arek karo-karuane. Mintone pinten? Pira kul pipi. 35. 35. Arek nuku nara. Babon apa cempe? Babon apa cempe? Sampai anang babon eneng. Cempene pira? Lanang. Besar wis. Karo. Loro 3.000. Iki ya. Tapi lek loro 5.000. Loro 5.000. 4.000 malah. Loro ya malah 7.000 lho. Apalah mundak kok. Iya lah, aku dijuni, aku ningkring no. Pikirku ben ora abot-abot lek 1.000 lek loro 5.000 lho kok manut mundake piro kan ngono. Angge ta, Mbak? Nggih. Bener piro? 3.000, alah 1.000. Malancang-ancang. Ndek nyenane iki aku merono ngantek bengi, Mbak. Endi? Ndek Rantau. heeh. Lah aku palak ketekan Pak RT. Wah, Romat pun iki lek sampean teko cocok ta, Mbak. petang ya. Balik kampung. Iya, ampas. Lah Aku 6.000 wong loro. nggih. Ngepene wis 2.5. Lah pokoke arek mlaku saka omah. Kok tekan Tarakan. Wong loro nang. Rohane apik jane. Cuman ora anu pertanyaane ora Maju. semangat lah. Bukan le turu. Sinten pundi? Ngono kono mesti wis kepenak to mangan nyebrang. Nggih. Yen nyebrang tak mestine bae. Tak kepenak. Sik mulai kono nek kepenak. Niki pun wonten setengah tahun, Mbak.